Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana ala dinil Islam, alladzi arafana jami'al ahkam, alladzi faqaha fi dinihi man istafahu minal ulama'il a'lam wa ja'alahum kawakiba yahtadi kullu dhallin fi halakid dhalam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, syahadatan tunji liqailiha fid dunya wal akhirah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, sababus salamah liman habbahu haqqal mahabbah. Amma ba'du. Janabal kurama wa masyayikhonal aiza al-fudhala, sagunging para alim, para kiai, sedaya kiai ingkang sami takdimu syairillah, ngrameke tetenger agamane Allah lewat masjid, lewat majelis taklim, lewat madin, lewat pondok, lewat TPQ. Muga-muga Allah paring tambahi keberkahan datang sedaya kiai ingkang sami ngrameke agamane Gusti Allah. Pejabat pemerintah, mungkin wonten lurah, wonten perangkat desa ingkang kula jenengan hormati, kanca saking Jam'iyah Sholawat ingkang sareng kula jenengan banggaaken, jamaah kakung putri rahimakumullah. Sonten niki sareng-sareng kula panjenengan muji syukur dhateng Allah kelawan ucapan alhamdulillah. Iki ucapan kaya ngono kuwi aja digawe dolanan Pak Bu. Merga kecandak sanate wong toreko, tarkul hamdi fi kulli yaumin maksiyatun. Ae alhamdulillah, wong niku nek ora gelem muni alhamdulillah tiap dina iku dosa hukume. Mergo nandhake wong sombong. Mulane ana hadis Gusti, man istaslama liqadai wa sabara ala balai wa syakara linakmai aktabuhu sadiqon wa ab'asuhu ma'asiddiqin wa adkhalahul jannah. Iki ilmu paling abot nek cara wong toreko Pak. Okor telung perkara tok. Man istaslama liqadai, wong mau gelem pasrah atas keputusane Allah. Nek nanggon ilmu tarekoh jenenge kewajiban ati. Wa minal wajibatil qalbiyati, lan iku setengah saking wajibe ati iku sururul qalbi, seneng-senenge ati, bima kelawan barang qadha kang wis mutusi sapa Allahu Gusti Allah, walau kana lan senajan ana apa barang wae sing nimpa manusa ana iku murron pahit ora ngepenakno. Iki ilmu paling abot Pak. Maksudnya ngene nek diterjemahke,
wong mukmin sing dadi pilihane Gusti Allah iki wong setiap dinane rasa ngerasa seneng nek kalih Gusti Allah bima qadallahu ta'ala sekarepe Allah arep ngenai napa niku seneng. Duwe duit ya seneng, ora duwe duit ya seneng, terang ya seneng, udan terus karo angin ya seneng, nandur pari aos seneng, gebu kabeh ya seneng. Lah nek dodol kok laris seneng, ora payu ya seneng. Niku saged boten niku? Niku ngilmu paling abot, Pak. Nek cara rukun iman bae rukun nomor pinten? 6. Wabil qadari khairihi wa syarrihi minallah. Pesten becik pesten Allah ngresahno kabeh saka pusate Gusti Allah. Ya karuan kabeh wong kowe pinter, Pak. Dodol payu seneng, ora payu susah. Wi wong Kristen kafir pinter, usah ngenteni Islam. Nandur pari aos seneng, gebu kabeh susah. Wong Kristen kafir pinter. Ilmu niku dicekeli, Pak, mumpung dereng mati. Mulane kabeh nabi sing calon mlebu swarga cem niku setiap kenang musibah napa mawon mesti munine alhamdulillahilladzi a'tani wa akhadha minni. Dereng tau kok nyebut innalillah niku, Pak. Kata-kata innalillah nek wong toreko kaya wong kresula, Pak. Tapi nang fikih kena oleh nikmat alhamdulillah, kenang musibah inna iki fikih ora dosa, tapi kesan muni innalillahi kaya wong ora trima kae sih. Nek cara bahasane ya cemet, Kak. Mesentek akeh kaya ngono malah gabuk. Cemet Kak, udan kaya udan dagangane nana sing nukoni nyong kaya ngene. Kuwi wong Kristen pinter muni kaya ngono. Maka Allah perintah lewat hadis qudsi sing sak dhuwure hadis sokeh, sak ngisore Quran. Man menggunakan isim mausul mustarok, sopo bae sing penting Islam. Man istaslama li qodoi wa sabara ala balai, sopo wonge gelem trima keputusanku. Karena ana wong sing oleh nikmat boten wasakara li nakmai, oleh nikmate awak sehat duit akeh tapi jamaah be ora tau mangkat. Ana makhluk kaya ngono, Pak. Mulane masjid gedhen tapi paling sing mangkat Raiman, Daryoto, Tukijan. Nek Rita karo Erik ora tau mangkat blas seprene. Niki paling bahaya, Pak, nek cara wong toreko. Contoh ngeten, sampeyan krungu adzan ora mangkat jamaah, pernah gampang sih nggih. Lah, Din, Rodin ngapa? Kowe ora jamaah, Din? Nyongke saya Kak Ri. Oh, nyong ya saya bae kae kowe ya. Nah, Daryoto saya ngadmin tiru karo sing pertama iki kena sasaran Quran wanak tubuma kodamu wa asa rohum labet apik nek ditiru konco
lagi sing mangkat pertama ganjarane kebak, tapi labet elek ditiru konco mati yo nek konco urung tobat mili terus siksane Pak. Saiki umpamane wong ora jamaah digawe sepele ora makat den nyong ora makat nyung ya ora makat dari hati ora makat tukijan ora makat akhirnya sing ana wong 20 ora tau makat ya karuban nek ana sing jamaah ya tetep oleh duit hasil tetep akhirnya terus masjid didol lah timbang ana wong ora dinggoni kulit duitnya didum iki aja sembarangan Pak. Wanak tubuh makodamu wa astarakhum labet-labet elek nek ditiru konco senajan mati konco kak urung tobat mili siksane terus labet apik ketika jenengan mangkat jamaah ditiru karo raiman jenengan mati raiman ikin jamaah mili ganjarane nek cara bahasa donya jenenge sodakoten jari yatim nek cara donya nek cara ilmu berarti au ilmin yung tafa'u bih ayo latihan Pak atine seneng udan ya pora badhe nang omah timbang nek terang mesti macul be nek nono maghrib ora bali mbiyen mulane kan Nabi Adam zaman Nabi Ibrahim Nabi Adam biyen asline kan nono bengi Pak bengi kira gorong patah suwe Kak badanipun sakdurunge Kanjeng Nabi Muhammad awan terus anane akhirnya malaikat Jibril iki nek awan terus ya manusa ya bobrok akhirnya malaikat Jibril tah Gusti Allah antara sorote srengenge kare sorote rembulan podo akhirnya malaikat Jibril diperintah Allah Jibril iki nek kaya ngene terus ya bobrok manusa nek ana aldan ora bali kok isih awan ana peteng-peteng barang Kak jajah sampean kene dintoki awan terus ya ora tau bali macul terus anane karo nang sawah akhirnya malaikat Jibril njokot sorote rembulan dibrokke nanggon srengenge fasara mongko dadi apa bisa babi dorbihi dadi iku lailan bengi nun wong padha kon istirahat ya ana sing bedire turu malah ora turu tinggal kerja nyolong kopi barang wonten daerah kulon nyolong cengkeh nyolong kuwi ora umum ya maling tapi goblok wong nyolong cengkeh kan diketok donge kan men lah kok tahun ngarep kena di colong maning ngono sih mikir kaya ngono uteke maling tapi gobloke nemen wong maling cengkeh kan diketok lah kok tahun ngarep kebrikine arep nyolong maning kudune kan dicolong apa ora nyatane rezekine lewat kaya kono engko nek gelem nyolong kan kululah min nabata min haramin anauru aula bihi daging sing tukul saka barang ora halal diwajibke neraka gampang nek wong apik kabeh salat kabeh takwa kabeh engko neraka sowong keprigin wan melasna Gusti Allah wis kadung digawe apa kulit dibongkar mangane mulane kula tak critae kalian jenengan kula namung ngapalke hadis qudsi niku Nabi Musa niku kan pernah usul kali Gusti Allah pernah usule iki pernah akeh sing setuju nyong wis setuju maune Kak yang ini Gusti kula usul kalih jenengan Gusti usul apa Musa mbok jenengan niku kabeh menusa sampai dina kiamat mbok ampun dilebokaken neraka suwarga sedaya mawon
menusane kenang geni niku panas Gusti. Mbok sedaya lebake suwarga. Kula niku ndelokke manusa nang donyane wis susah, ana ulem dadak mriyang, mangan sate ngenteni bulan besar, ngombe seprit ngenteni masuk angin. Menang ini kan ana seprite wong ora masuk angin. Jajal, Pak. Kula niku melas kalih manusa Gusti. Nang donyane nek oleh ulem dadak teng greges kabeh. Kepripun umpane jenengan kan pangeran sing kuwasa mesti saged kersane benjang niku teng suwarga sedaya. Ampun teng dibakar teng neraka. Setuju apa ora pripun? Setuju nggih? Nak Gusti Allah ora muni, "Oke Musa," ora yang ngono. Oh, penyuwunmu kaya ngono Musa. Nggih Gusti, nek ngono kowe karo Dewi Rohmah bojomu nandur gandum ya. Engko kowe ngerti jawabane dhewe. Nggih Gusti, nandur gandum Pak. Gandum setiap matun demotke mangsan ngemes Musa. Nggih Gusti, karena lafat Musa nang Quran paling akeh Pak, paling kathah. Nabi sing tukang debat, tukang usul apa wae kali pangeran. Barang kor apa kuwi gandum wis tuwa, cara ngene gabah, Musa kae wis mangsane maneni. Bojomu dicek bareng cara kene ngetan gabah paneni, terus Dewi Rohmah dicek, Dewi Rohmah napeni sing gabuk men ora gawa bali kabeh rampung, dong nang omah takoni, Musa wis rampung panene. Sampun Gusti. Lah kae kak bojomu ana napeni barang. Kae men ngopo? Niku kula pendet sing aos-aos kersane sing gabuk boten beto wangsul. Sing gabuk arep nggo ngopo Musa? Badhe kula dobong Gusti nggo loh-loh sabin. Oh, aku ya kaya ngono menungso sing gabuk arep tak dobong nggo loh-loh neraka. Mudeng apa orang? Jadi wong nek gabuk ora tau salat ora tau puasa ke tetep neraka ancamane Pak. Nabi Musa muni, "Oh, nggih pun. Kula baru nderek jenengan. Kula tapi usul malih Gusti." "Usul apa neh?" "Nganu Gusti, kula kepengin jenengan nek nguji lara mriyang ora duwe duit lan napa paceklik, mbok tiang-tiang ingkang sing ora tau sujud, sing salat diwenehi kepenak, puasa kepenak, rezekine sing tukang salat kepenak. Lah sing ora tau salat niku nggih mriyangan karo gering Gusti. Jenengan nek ngenai kak ora mandang bulu, ora kiai, ora apa kak ana lara apa ora." Karepe Musa ki sing ora tau salat kerep diwenehi lara, nek ngenai coba sing lara bae, sing ora tau salat lah diwenehi lara, sing ora tau jamaah nandur gandum gabuk, nandur pari gabuk, sing ora tau salat ora tau ibadah dodolan ora payu. Setuju apa ora we? Lah situ kang salat parine aos, dagange laris. Setuju? Nah, Gusti Allah yang ngendika, "Musa, kowe kepen krungu jawabanku?" "Nggih." "Kowe mana mlaku-mlaku aja nganggo onta ya. Tapi ada 2 marhalah 80 kilo." Temenan Pak, kowe ngerti jawabane engko? Kenapa aku kok nek ngenai ujian lara mapa kok ora pandang bulu? Temenan Nabi Musa barang melaku kesel Pak. Nangisor wit kurma dicokot semut rang-rang nek kene. Lah kuwi disemut dedel akhirnya dorot semute. Nah, iya jebul nang wit kurma. Apane jenenge? Nek care umahe nggih. Terus dobong karo Nabi Musa, rampung kowe. Barang rampung Musa takoni, "Kowe lagi ngapa Musa?"
Kula lagi ngobong omah semut Gusti. Lah kowe ngapa masalahe? Lah niki le kecokot kowe dedel. Sing nyokot pira Musa? Setunggal. Lah sing nang kono salah apa kae? Sing sujud ing angkur tak uji kabeh. Cuman sing sujud karo aku man termasuk waman sapane wong nalikane waman marogo yauman wakidan sekali tak kai ujian loro sedina rontok dosane. Nek sabar tak tingkalke derajate 300 Musa. Jadi sampai nek rumah sa Isam kok mriyang nyebut Allah sedina dosane entek Pak. Ana dosane blas. Nek wenehi lara kok seneng rasane Allah senenge nemen sedinane derajate 300. Wong biyen bae wong Madinah maring Mekah golongane wong melarat-melarat. Mana kowe sowan Kanjeng Nabi ya? Kon ngopo? Iki kan dhewek golongane wong melarat rasane. Jajal Nabi nek ndonga kon diijabah. Temenan wong telu wong Makkah, Pak. Asku alaika ya Rasul, kowe butuh apa? Kula golongane wong melarat-melarat. Jenengan kan ndongaaken kersane jamaah pemelarat-pemelarat ke men umum badire soge. Kanjeng Nabi ngendikane, wa innal fuqara ayadkhulunal jannata qabla al aqniya binisbi 500 amin wal aqniya fil hisabi. Kowe ngerti wong melarat isih sujud besok niku mlebu swargane dhisik kaceke 500 tahun. Wa anna hisabahum aqallu wal aqniyau aksaru. Wong melarat kuwe suwargane langsung bleng nono sing dihisab, tapi wal aqniyau fil hisabi. Wong sugih donyane diitung. Dadi nek wong melarat isih salat kuwe besok mlebune swarga dhisik. Kaceke ora suwe kok 500 tahun tok. Lah arep dihisab apane? Wong sugih omahe pira kowe? Omahe 3, bojo sing ketawis 3. Sawah hektaran. Duit mesti kelalen. Terus, Pak. Lah nek wong melarat kowe duwe apa? Kula gadahe niku pawon setunggal, kucing setunggal, kali jengkok. Lah wedhus gadahi nggane Rahman, tak belekna mati loro. Umah mawon borot sedaya kusi bojone reang terus Gusti. Yang ini Pak, umah kak borot kabeh turuh terus. Ya wis negah keturuan ya kowe turu latar ora bakal keturuan. Mesti langsung udanan. Akhire wong sing sowan Kanjeng Nabi, alhamdulillahilladzi a'tani miskinan. Ya Allah, jadikanlah kula urip sampai mati miskin terus. Mudeng apa ora? Dadi wong melarat ki suwargane dhisik, Pak. Wa anna ibadatihim nganggo jamak muannas salim afdalu wal aghniyau aqallu. Nek salate wong melarat Allahu akbar kuwi gedene nemen ganjarane. Nek sugih biasa. Lah nek melarat kan Allahu akbar karo salat karo maca Fatihah. Ya Allah, mane beras entek, esuk arep nyangoni sekolah bocah kepriki omah mangane borot. Ya Allah, ulem megen papat maneh kayang kono egen kober inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Malaikat kusimuni, ya Allah wong kaya ngono kan egen kimutan Allah, Pak. Lah nek sugih mono Allahu akbar. Waduh, gremes nyong le memet duit nang tampah mani kepriye ya. Mrene. Dadi ibadah wong melarat kowe cepet temen ganjarane. Wis sampean milih sugih apa melarat? Nah, tetep angel kaya wong daerah biyen-biyen milih sugih iki. Nah, kowe angel dadi ngaji kaya ngene kuwi.
Mulane turun hadis qudsi, man istaslama li qadai wa sabara ala balai wa syakara li ni'mai aktabuhu shadiqan wa ab'atsuhu ma'asitiqin wa adkhalaqul jannata bi ghairi hisab. Ana wong pasrah apa sing dadi keputusane Allah, dodol ora payu ya seneng, nandur pari gebuk ya seneng, panen ya seneng, main lurah dadi ya seneng, ora dadi ya seneng. Mergo hakikate sing dadekke ya Allah, sing ora dadekke ya Allah. Udan terus ya seneng, udan terus ki sampean seneng Pak, njokot ganjaran ora kudu kerja, ganjaran gede amor bojo. Jare Kanjeng Nabi, la aba zaujatahu kataballahu taala isrina hasanah. Wong lanang nek gelem jigong karo bojo wadon senjigongan 20 ganjarane. Fa idza akhadha biyatiha kataballahu taala arba'ina hasanah. Sekali bojo lanang ngelus tangane bojo wadon sengemekan 40. Idza qabalaha kataballahu taala sitina hasanah. Wong lanang gelem ngambung pipine bojo wadon sengambungan swidak. Wa idza asabaka kataballahu ta'ala mi'ata wa isrina hasanah. Ana wong lanang kak ngerobohaken bojo nang kasur 1120. Kaya kono kak mikir rendeng ana macul barang. Mulane ganjaran ki ora kudu wiridan terus Pak. Wiridan nggawa tasbih ora mandi-mandi wis jengkel dhewe Kak. Subhanallah, subhanallah ya terus kaya kene. Mulane bojo kula cok nganu Mbah Yai. Pak, sampean kira cok domong wong kiai sih. Lah apa Mak? Lah kuwi mbok jajal sampean wirid penolak ulem ana apa ora? Men ora oleh ulem keliwatan ngono lho. Sama cok ngrungu penolak ulem apa ora? Ya ora nana ku simbi suka kae Pak. Mulane njur cara madhab wong toreko, nek mantu kok nyebar ulem hukume haram, dosa. Tapi sampean aja jokot kaya ngono, ora mampu. Tapi nek nang fikih halal. Fikih jukute Quran, wasulhu khair. Nek wis dadi kebiasaane umume masyarakat jare Allah, khairun. Apik nek wis dadi umum. Nek kene ulama umum apa ora? Nah, ora dosa. Tapi nek nang wong toreko haram. Contoh Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abil Hasan Asyadzili, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, Syekh Samsuddin Muhammad Al-Hanafi. Iki nek wong Islam kok arep selamatan nyebar ulem, iki hukume dosa. Sebab dosa kudu ngerti alasane. Sebab mulane dadi dosa arep ngenai bingunge masyarakat. Nono wong kene oleh ulem Kak, oleh santi Mak, san ngene tariyadi kiye ya Allah. Seneng namanya Pak didambung, muga-muga ngenjang oleh maning ya Allah. Ana muni kaya ngono. Nah, bisane haram ki bar diwaca dari yatimane iki bola bali cah iki ping 3 Pak. Arep ora maring kok nek kepethukan nang bawah keprige.
arep maring manane ngepres wis jajal sedekah model apa pernah ana wong kene arep kondangan wudu dingin terus ngadeg nalawang bismillahirrahmanirrahim nawaitul kondangan lillahi ta'ala ora nono blas iki kudu ngerti fikih karo to rekoh nek fikih halal sebabe wis umum ora beda jenengan omahe kak cilik lah masang teratak nang dalan umum ora apa-apa nek wis dadi kepentingan umum ora kena dalan umum pasange teratak ora kena muni kaya ngono Pak nek wis dadi umum desa ora apa-apa sing haram ke sebulan ora bongkar ngadang-ngadang nek 3 dina seminggu ora dadi masalah padha karo son seru nemen duang-dung iki nek cara wong fikih kena sebab wis umum ora kena kok son kok seru temen budegi wong turu ora nono wong turu kebudegen mesti dheweke melek mulane muni kaya ngono kuwi mudeng apa ora nah jajal latihan hadis kursi urip kowe istaslama liqadai loro wasobaro ala balai nek diwene bala musibah apa sing sabar wasakaro linakma nek dikai nikmat sing syukur contoh ngeten syukur ke ora sing paling gampang alhamdulillah tapi kudu ana bil arkan contoh ana wong panen pari kok ana resik seton maka minangka wajib syukur sing sekintal ora kena pangan kon ngenehke dik jare Allah kon ngenehke dil kurba adi mbayu ponaan sing penting sedekahke paling penting zakat keluarga dhisik ora kena wong liya harus keluarga sebab nek ana keluarga papat sing siji melarat sing telu ora bantu dosane wong telu bakal rasakno Pak zakat pun kudu nek jenengan panen jagung garing 7 kintal ponjo 20 kilo sing 70 kilo kon ngedum adi paklik ponaan Pak wo nek panen pari diselip ana ana 8 kintal 20 kilo sing 80 kilo kon ngedum mbakyu adi paklik Pak wo ponaan nek duwe wedhus 40 kudu sing siji sing umur 2 taun kon ngenehke adi paklik ponaan mbakyu nek duwe sapi 30 kudu ngetoke sapi siji sing umur 2 taun sing wis kena nggo korban ana wong korban sapine gedhe tapi umure gorong ana 2 taun jenenge mayoran ora korban kaurunan wong 7 sing tuku nang pasar kewan wong loro gedhe tapi gorong ana 2 taun maka wajib nglironi lan dosa nek duwe onta 5 wajib ngetoke zakat wedhus domba umur setahun nek ana wong dagang nggo tuku emas ana 80 gram masak grame saiki nyong paham nang pusaka Mas Sukorjo nang Kembang Cengkeh ana sing 1.900.000 ana sing 2.200.000 wong lanang kudu ngerti rega emas merga waman farohal ungsa faka anama baka min khosatillah waman baka min khosatillah harramahullahu ta'ala jazadahu ala nar setiap wong lanang selalu nyeneng bojo wadon nukoke ali-ali gelang iku besok wong lanang haram nyenggol neraka
neraka paling wegah nek ana wong lanang bloboh karo bojo wadon. Mulane Abi Abdillah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi'i bin Sa'ib terkenal Imam Syafi'i setiap bodo sawal mesti nukoke kelambi sing wadon boten nate kurang san 10 setel. Beruh nek Syafi'i daerah kene nyong orang ngerti. Iki zakat kudu ngerti Pak. Jadi wedhus umpamane 40 jokot siji nggo gawe keluarga orang masyarakat Bayu adi ponaan. Jadi keterapake ahdu syai'i li ahlihi wa ahdu ta'ami li ahlihi bigori idnihi fahuwa jawazun ay halalun. Nek ana Bayu kok nyeduk jangane adine ora nembung we hukume halal. Ana adi kok jangan tongkol ana 11 iris dijokot Bakyune 3 iris ora nembung halal. Ana kacang 2 onting jokot kakangane sing seonting ora nembung kuwi halal. Lah nang pekeh ditakoni ora nembung ke halal Pak. Lah nek nembung jenenge wong liya. Nggo bedake wong liya karo keluarga ki ora nembung. Mune sampean nganti pecah karo keluarga Mbak Yu lomoh nang dina kiamat gicek ndagar karo malaikat. Paham boten? Wong kadang wong hukum pekeh barang ndek dhewe dadi haram ana kan. Kerja kusi keringetan dadi haram. Contoh napa? Wal hasu haramun fil buyu'i wasonai. Lakon ngawur nanggon dagang kalih boro hukume haram. Nek mriki jenenge Kampung Putih, Kampung Putih Sidomulyo aturane boroh macul jam 7 mangkat, tapi jam 8 nembe mangkat, maka sing sejam haram. Demot-demot aturane jam 11 bali, tapi nganti azan gorong balekke majikane ngokop keringete kuline haram nek ora ditambah bayarane. Iki rungokno kupinge Kang. Ana wong wadon panen kacang wal hosu tapi ngawur ngene nguntingi sing cendhek-cendhek ndok nang jero sing dawa-dawa nang pinggir. Wonge mrene tapi biasane bakul sayur tenggen kula Mbah. Kula kok tak seneni temenan Kak. Kowe ora ngaji fikih apa ora kowe? Pripun Pak Sol? Wal khasu haramun fil buyi wasonai. Lakon ngawur nang nggo dagang itu dosa. Kowe ngene nguti kacang delok sing dawa nang pinggir sing cendhek ndok nang jero kowe. Lah Kak munine niki kula teng Sidomulyo. Nah Sidomulyo kene Pang. Bawang idul ngono ke? Oh sawetan ngaduso ngetan geduk surga ngetan maning ya bro kene Sidomulyo ngendi ora ngerti nyong iki ngati-ati njur dadi pekeh. Wal ghasu haramun nek ngawur fil waqti ing dalem wektu mongko hukume haram. Ana wong kerja macul ngrungu adzan nang masjid bali terus jamaah lebar jamaah njur mangkat boroh malih. Apik napa mboten? Iki apik pek apane sampeyan nek sing boroke ora ikhlas haram hukume kerjane. Ka apik-apik kepriye mulai diajekke fikih Kak. Wong hadise wal ghasu haramun korupsi wektu kuwi haram. Maka dadi fikih ketika ana wong boroh macul boroh tandur asaran kok jam 5 ora klebu takhirus shalah, ora dosa ngakhiraken salat. Mudeng nggih.
nek kiai ning kene muni ngunake jam 5 lagi bayi asaran ora umum sampean semaur lah nang kitab Jari Solihin kena kowe mono kiai dolanan tasbih akeh wareg lha nyong gara-gara macul anak bisa mangan bojo seneng kalah kiai ini padha bae sih. Dadi ana wong boroh kok arep jamaah asar nek ora oleh izin sing boroke dosa lho. Maka nek asaran jam 5 ora dosa. Wong kadang padha karo fikih nek ngemutke masyarakat kuwi termasuk apik napa boten nek masyarakat Sidomulyo men eling. Sae napa boten? Sae. Nah sampean ora paham nang bahasa torekoe jajak tak contohke muni sae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami kondangan gen kula supados enggal-enggal sami kondangan amarga mantu badan kula rampungi ngenjang. Apik kowe? Jare apik. Wis telu niku sekali nggih pasrah kali Allah. Udan kaya ngapa ora duwe duit tetep sururul qalbi bima qadallah. Nandur pari gabuk sing ngresake gabuk Allah. Rezeki ora pari tok. Arep mari bawang kulak pirang ton wonten gabah. Rezeki ora liwat pari tok. Dagang bakso ora payu pangan dhewek karo bojo usah geger. Angel pangaji suruh kolbi bima qadallah walau kana mura. Loro usah kakan gembar man sabara alal musibah kata bawahu ta'alahu salah sumiati darajatin. Loro sedina kok nyebut nama Allah 300 derajat ditingkatno dosane ambrol. Mulane ana wong sahabat sing lara kowe moga-moga ampun mantun-mantun Gusti ya. Jare Kanjeng Nabi ganjarane akeh kan. Lah nek manusa umum ora, nek waras meneng bae cangkeme, tapi nek mriyang ya Allah. Allah kaya ngalem-ngalem kae. Wong kesandung ki muni cemet kak. Wong kesandung gak cemet ki model ngendi, Pak? Bon niki telung perkara cekeli. Nomor 3 ketentuan fikih wong ngaji ana amanat. Niki ngemben kan poso ya. Demo-demo amanat diantare kula tak benet hadis qudsi. Termasuk ya Adamu tak domben degane niki nggih. Wong niki turan duit urunan terus gawa mrene sing bismillahirrahmanirrahim. Man istas termasuk ya Adamu ini aratul amanati ala samawati wal arfalam tutika fahal anta khamiluka bima fiha wa qala wa mali fiha qala in hamaltaha ujirta wa in dayataha udita qala qad hamaltuka bima fiha. Adam kowe tak amanati amanat saka aku kuat apa ora sampai anak putumu. Nek anak putumu kuat tak ganjar suwarga dam. Tapi wa indoyaktaha udzibta. Nek awakmu sa anak putumu sampai dina kiamat sepele karo amanatku tak siksa nang neraka. Lah niku dicekeli Pak nggih. Wal muradu bil amanati al auladu sing dikarepna amanat diantara rupane anak. Masya Allah. Maka njur Kanjeng Nabi dawuh marzaqahullahu ta'ala biwaladin fa alaihi bitaklimihi wa ta'tibihi fa inaman alama waladahu razaqahullahu ta'ala syafa'atah wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dhanbin amilahu alaihi.
sapa wonge dititipi Allah rupa anak wajib mulang carane wudu fardune wudu ana 6 ya kowe nek raup kena dikrobok nek banyune ana 2 kolah nek nono dicurke kowe nek raup wakot yukhramu atas lisu kaandokol waktu kowe nek wektune wis meh mepet aja raup ping 3 haram hukume dosa hukume contoh jenengan salat asar wis wektune wis meh entek iki dosa Bu nek raup kusi ping 3 wajib ninggal ping 3 cukup sepisan biur wakot yungdabu tarku taslisi kait rokil jamaati ana wong wudu salat duhur tapi lagi wudu kok masjid kok komat apike sepisan tok jangan diulang. Kanjeng Nabi senenge kocap ngrungu komat biur kok komat pun sepisan mawon sebab ngoyak jamaah lebih utama daripada raup ping 3 nek wektune wis meh mepet aja diulang wajib ninggal ping 3 iki anak diulang kaya ngono men aja kulino mereka wong ora kiai ora wong tua kaduk raup ping 3 ora ngerti fikih malah remek karo malaikat ora tau ngaji kowe raup kusi ping 3 kowe nek jembar wektune wis meh entek haram raup ping 3 iki anak Pak amanat saka Allah lumantar anak putu Adam lumantar awal Nabi Adam mulane setelah ngeten diajari ruk syarate salat ana 8 Isam akil balik suci ada jeli kata loro suci pakane badane saka najis nutupi aut manjimatu madhep kiblat kowe nek salat sarungi kok bolong ana sarungi wong salat kok bolong nanggon jengklok sejempol salate sah napa mboten pernah sah napa mboten sah mergo rangkepan delok ye berarti sampean ora telitis ora sah kene ketara kulite iki anak diwulang kaya ngono terus rukuni salat 17 ya pertama ngangkat tangane anut Imam Syafi'i ya berarti tangan didangkat tutuk napa cangkem ngono cangkem muni Allahu Akbar atine niat Allah nah wis kaya ngono ati niat usah cepet-cepet Allahu Akbar lah takbir ana model-model ana sing dhuwur men wong wadon karo gelange anyar sih Allah kaya wa akbar ana maning wong melu Wahabi takbire Allah kaya ini metitik sepetil kae sampean NU ya diajarke men padha Allahu Akbar usah bole-bali nabine sepisan takbir kusi usali takbir sepisan cukup tiru nabi kah ora dadi lha nek cara guru kula kon nyiram banyu men kapok syur kowe wudu niku kusi ngentekke banyu nawaitul wudu'a ora dadi nawaitul wudu B kusi diganti C barang kah nek fikih ora wektune panjang ping 3 wis mepet haram ping 3 kusi ngentekke banyu nawaitul wudu'a ora dadi nawaitul wudu B ora dadi maning iki anak dilatih kaya ngono Pak syarat takbir 16 Allah jengkange tetap sekilan tempat wajahe madhepe tempat sujud iki anak dibarai kaya ngono
Mergo kadang NU salate modal madin ana sing jengkong ombo nemen. Ngapa ombo yang ana? Isa dadasan Mekahin. Semene iki ukurane model ngendi kaya ngono. Nek numpuk makro, kedawan makro, ngangkat tangan tepat, meripat tempat madhep sujud. Wis syaratnya Fatihah 10 tasiti 14. Rebal kowe kuli ruko kudu lurus tangan lenceng iki anak dibulang. Nah kaya ngene ora kana mendengel ya tendang sisan gak kowe. Lebar kowe kuli sujud nganggo dalil loro, kena tangan riyen kena dengkul riyen. Nek dipeksa dengkul riyen mangke sing tuwa-tuwa mesake mesin tritik kaya ngono grek terusane kontal mengburi rukuwe nyalik mengburi ora rangkepan geger nang langgar. Alhasil nek sujud kena dengkul dingin kena telapak tangan riyen. Iku Rasul sing perintah, sing haram nek endase dingin. Gampang sih. Nek wis kaya ngono fa in wafa ma alaihi minar riaya hasalalahul khadul aufar wa ila talabu qulatin biaqin fil akhirah. Ketika duwe anak kok sampai diulang kaya ngono njur anak bapak simak ora mampu kon maslake ustad-ustadai. Lah niku ketika anak kok bisa ngaji, masya Allah Pak, ditangisi ulama-ulama tasawuf. Ketika anak kok sampai bisa ngaji nang lawang suwarga, ditakoni karo gondel suwarga, sing nakoni Jibril. Dalile fayursilullahu ta'ala Jibril liyahkum bainakum. Ditakoni kaya ngene, ma amilta fid dunya wa anta turidu dukhulal jannati awalan. Kowe duwe amal apa nang? Duwe amal apa leh? Duwe amal apa dik? Kok bisa gondel suwarga? Jawabe anak niku gemparke nang fikih. Jawabe anak ilahi mahasoltul ilma illa bisa khawatis sahayu Gusti. Kulo saged mlebet swarga merga jerih payah bapak kulo, simak kulo tiyang bodoh mboten ngertos, tapi kulo nang donya konteng TPK. Isuk kulo kan sekolah, sore kulo teng Madin, kulo bisa ngerti hukum iki ilok iki ora. Kulo saged maos Quran merga jerih payah bapak kulo. Kaya ngono Allah ngendikane, Ridwan bala ya Rob iftah babal jannah, lebokno buka lamang surga sing amba hatta yadkhula sakhil jannah. Wong tuane bocah iki senajan bodoh lebokno suwarga dhisik. Aku paling izin niksa wong tua bodoh kaya ngapa, tapi anak ing ngerti hukumku. Terus malaikat Jibril takon, lajeng kaji Gusti? Keri kaji ping 7 ora bakal bisa nandingi ana wong tuwa duwe anak bisa ngaji. Rungokno temenan. Tapi sing kula tangisi padahal wong tuane niku ya Allah Pak bodoh temenan. Ngaji kadang ora iso beber blas, Quran ora iso maca, Allah ora ndelok niku. Allah ngendikane aku paling izin Ridwan niksa wong tua senajan bodoh, tapi anake selalu ngerti maca ayatku, ngerti hukumku, nglakoni perintahku. Hatta yadkhula sakhiyul jannah wa haulai ba'da. Kaji malah keri, wong tukang umroh keri, mati syahid keri. Ikilah titipane Allah rupa anak penyebab awak dhewe mlebu warga. Mulane pertama termasuk hakul walidi ala waladihi ayuh sina ismahu wa adabahu. Hake wong tua nek duwe anak kon ngenai jeneng sing api-api. Loro wa ala yarzuqahu ila thayyibah. Aja ngrejekeni anak sing haram, sebab kulolah min nabata min haramin anaru aula biki. Daging sing tukul saka wong tuwa loro sing haram iki nek dadi daging neraka wis ngenteni. Paham sih nggih?
niku diantarane engko nek wis umur 7 dina al ghulamu murtaginun bi aqiqatihi tudbahu anku fi yaumi sabihi wa yuhallaqu ra'suhu wa yusamma. Ana wong tuwa duwe anak nek wis umur 7 dina kon ngakekoi mergo barang gaden idalam yu'aqa anku lam yusfa fi walidaini. Ana wong tuwa duwe anak duwe duit nggo tuku wedhus tapi ora diakekoi, besok nang dina kiamat angel oleh nulungi. Mudeng nggih, tolong anak diakekoi. Nek ana cah lanang wedhuse loro, cah wedok wedhuse siji, wedhuse bebas, lanang kena wedok kena. Nek wedok sing penting ora meteng. Lamun kekuatane bocah lanang wedhus siji kafa wis cukup. Wedhuse ora kudu cilik, gedhe barang oleh. Lan ora kudu kering. Iki tebusan masalah Pak. Disembelih pas metune srengenge karo Allahumma hadi minka wa ilaika Allahumma hadihi aqiqatu jasman binti Ramlan fataqabbal gos. Lah niku rontoke dosane wong tua besok ketika anak arep mlebu swarga ora gelem kejaba gandeng wong tua. Kai Quran dawuh jannatu adniyat khulunaha wa man sholaka min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna 'alaiha min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbadar. Senajan wong tuane bodoh kaya ngapa ketika anak kok bisa ngaji maka besok dituntun karo anak mengsuwarga dikawal malaikatul muqarrabin nang ngarep suwarga malaikat karo muni yang ini salamun alaikum bima sabartum. Selamat datang Din Rodin, selamat datang kaya ngono Pak. Niki jenenge amanat rupa anak. Mekaten mawon 3 hadis qudsi jenengan sekeli cuman iki jare Gusti Allah ndharol fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidinas. Ana musibah banjir bandang longsor petir angin niki salai menusa jare Gusti Allah. Kadang ana sing ora salat barang Allah nek ngenai kaya ngono Pak. Kadang ana sugih tapi medhit, kadang ana anak wani wong tuwa sampai Rasul dawuh man wadha'a aman thayyiban fi baitihi wa akalahu duna walidayhi ahramahu wa ta'ala ladzidatu amil jannah. Ana anak kok gotil karo wong tuwa haram mambu gandane swarga. Salat kuwi bathuke pecah anak. Wiridano kuwi temenan macul nggo seragam NU ketara kondah ngesing karo kirok paribasan dolan ngesak tasbih rungokno wadho atau aman thayyiban. Ana anak duwe empan duwe duit empan akalahu duna walidayhi mangan pangan dhewe duit disak dhewe sampai wong tua ora pernah ditawani haram mambu gandane swarga. Salata kuwi bathuke klontong Allah ora bakal butuh. Rungokno anak-anak nek karo wong tuwa nggih aja nganti duwe sifat medhit. Nek ana bakul apa tawani biasane donge sore kan ana jajanan iki ting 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 biasa mriki napa oh nang nyong mangkok karo sendok nek nangane bakso terserah sampean wong cangkem-cangkeme dhewek. Maksudnya nang nyong sing ting-tingke ora bakso kae mangkok karo sendok. Nah niki demot-demot anak aja nganti medhit karo wong tuwa, anak aja nglarani wong tuwa.
sebab Allah bakal nolak ibadah fardulan sunai ketika ana anak sampai gotel lan wani wong tua haram mambu gandane swarga. Nek cara Kanjeng Nabi ahramahu wa ta'ala ladidatu amil jannah. Setiap ada anak kok medit karo wong tua haram mambu gandane swarga. Nggih ngeten mawon 3 hadis qudsi jenengan diamalno. Kenang musibah tenang, udan terus ya ora, sing pasrah karo Gusti Allah. Lara ya ora, Allah lagi karep. Cukup ngeten, muga-muga niki mboten sia sate masjid tetep arenggo jamaah, mergo jamaah ke ana wong akeh niku Allah ora bakal nolak. Jokote dalil sayyarate minal malaikah yatlubuna hilakotiki faida atau alaihim hafu bib. Setiap jamaah kuwi mesti dikepung malaikat. Lah terus malaikat lebar salam imam niki Gusti teng Masjid Sidomulyo wonten tiyang 12 ingkang jamaah tapi ingkang khusuk namung 3 niku sing 9 nggih olahraga teng masjid. Allah ngendikane umat sapa min umati habibika Muhammadin. Oh nek umat kekasihku lulus tak tampa kabeh khusuk ora khusuk mergo melu jamaah kowe malaikat melu gabung dadi khusuk ora khusuk iki ditampa kabeh. Allahumma usah amin nek ora to mangkat ra ora to jamaah ka aman amin. Monggo kita ndonga sareng-sareng muga-muga niki benjang bulan Ramadan jenengan diparingi kegiatan nggih sampai Idul Fitri do puasa temenan nggih. Anak-anak do sopan karo wong tuwa aja medhit karo wong tuwa sebab anak dadi sitrun min adzabinar. Anak kadang dadake penangkal nerakane wong tuwa sing kula dalilke wau mlebu swarga pertama iki wong goblok-goblok tapi duwe anak bisa ngaji. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wasallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Anzil alainal barakata wal afiyah wassalama wal ghina wa tuqa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad salatan tatma'innu biya qulubana wa tanfa'u biya ulumana wa taqdi biya hawaijana wa tarfa'u biya darajatina wa tahdi biya qaumana wa tukhlisu biya qulubana wa tulhimuna biya ulumaladuni wa tukrimu biya bisa'adah wal barakah wal karamah ma'a dzurriyyatina wa tuksiru biya amwalana wa ashabana wa adyafana wa talamidana wa jama'atana wa tarzukuna rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa baraka wa salam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.